Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. You're savage love. You're savage. Duh, Ellen, Mbak. Beli mana nggak ada ya? Bagus, beli mana? Beli mana? Pesan. Ya. Kan anu perut ya. Oh, iku kapro jadi. Juga cewek ngopo jare. Bene yo DR gur tak gawe seneng-seneng tae. Heeh, iri ngomong ta, Mbok. Ya. Iku gak ero aplikasi sing HP viral iku ya. Juga cewek kaya wong edan ae. Bene to, ngali. Bang suwi ae lah. Wah, Mbak tenan awak wes. Oh, diusir. Oh. Ada apa sih joget-joget TV ngono kae? Ora kowe ada lagune ya ning HP-ne ngono kuwi. Kamu tenan pisan toh? Kamu joget-joget pisan? Ora kur delok. Tak dudu ta. Piye? Alamu kok tularan ya. Oh, kur delok ora apa-apa. Tak delok sik. Lah biasa ae. Delok sik ta. Ora seneng kuwi lah apa kuwi joget-joget dhewe kok cah edan ae. Ya wes. Sik tuku ya aku ya. Oh, Dilut ya. terus dong lah. Sik. Wis suwi. Dirung orang mana kok enak iki lagune. Ini apa gua? HP ku mandi. Lah kebusen lah. Tidak busuk aplikasi ini tok-tokane. Lah ngapa? Aku mau oleh berita jare nek wong kena sindrom ta jare. Sindrom apa? Jare iki joget-joget dhewe. Lah kok lah gak main sih. Oga. Wis sik. Make you stay, but you're savage love. Did somebody Tahu tak boleh ya? savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. You're savage love. You're savage love. You're savage love. You could use it, 'cause I still want that. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. I usually don't be falling.